barisan mandek orang bobo. Abu keplanet-planet awakku ngarep mandek buri saya asrak nganti gepeng awakku. Iya cowok prajurit baris karo bocah dewae kok kalah. Ngisi-ngisini iki dibesani dening bapak ibu. Dalang yo cowok ngerti orang kayak dalane rusak ayo podo ditandani piye dandani dalan prajurit gawane tombak pedang tangan bedel mrimu kok dikongkon dandani dalan dandani dalan itu apa dalane dibediri ngono. Yo pikirannya digunakake to lho kok tak bumi kae isi piranti. Ana pacul dilingkis pecok lan liyane. Ayo selehno. Tombalan pedangmu nyandhak piranti dalan sing mendungkul kerasin sing lembok kono. Yo coprae gua banjur nganggo cara ngendi?